Wis putu barang kaya sing sapa alo ha. Saya nek alo sepi aku ya ora entuk parkiran. Iya. Oh ning kene parkir to. Kale Dik sinten ya? Mbak sinten, Mbak? Saya Aprilia, Mas. Oh. Wah, Pidalem saking pundi? Dari Karang. Karang. Lah sak menika kelas pira? Sampun kerja kula, Pak. oh, tapi belum menikah kan? Derek. Ora lah mimin nang ndi kok kowe makan dhewe iki. Beda, Cok. Terus anu ajeng nembang napa? Napa? Apa Cak? Enten kalih sih. Apa? Ada dua apa saja sih? Balonku ada dua nih April. Apa? Perawan layar. Perahu layar. Perahu layar. Perawan layar. Perahu layar, tawang mau indah aja Karo dicewoki. perahu layar wis. Aja Ayo, dikeroki. anu perahu layar empun wae. Ya ampun, napa yang setunggale napa? Aja dicewoki. Aja diplerok. Iya. Apa? Jangan dengarkan syaiton sebelah Anda ya. Ayo. Apa? Badala. Apa? Apa? Oh. Mak oh ya apa to? Oh. Alah oh meneh. Oh, aku ra krungu. Apa, Dik? Katon lembeyane itu merak ke srintil. Itu. Iya. Kagok Semarang. Oh alah. Yang sebentar, Pak. Oh, lah mau munggah ya ora kok pikir sik ngono to, Bre. Teko kene malah. Oh ya malah rasan-rasan iki wong sak donya ngenteni kowe lho iki seprene lho. Apa baik, Pak? Oh, ya kagok Semarang tapi nanti lihat HP. Oh, ora apa-apa nggih. Yo yo. Enggak apa-apa. Coba di Google dulu, di Google. Coba larasnya dipasih sik, monggo. Oh, hafal. Tindengan, Ris. Oh, cuma sedikit aja. Pakai ciblon enggak? Aja ya ene pakai ciblon yo kebrok ngawur iki. Ciblon iki kedakan lho. Oh, alah. Kok dirawang nyemplung kali. Nah, kanggo wilet Ya ora. ngajak ciblon ya Ayo sesuk. coba. Anu sik dites, anu sik tes. Garingan pakai Ya, gamelan. coba dulu ya. Nadane anu, Ris. 3 2 1 monggo. Katon lembeyane. Kurang anu sik, kurang. Wis kadung penak dijugeti lho jan iki. Manyar saya kudu dangdutke, apa dangdutke. Apa kabur iso didangdutke. Wah, viral ya. Tapi ki nggih enten plus minusnya, Pak. Nek ya kudu dituntun, kudu pas nadane. Ayo tak tuntun yo. Ayo tak tuntun galuk nang ndi. Pira, Ris? Oh, tak tuntun Lha yo. ora Sing dituntuni larase ora. Walah karo wonge. Ayo. Alah pupuk enek. Katon lembeyane. Katon lembeyane merak ke simpir leledang Aprilia wis ndeyang rong, Nduk. Bebas lambune ngene. Jangan dengarkan setan itu ya. Wis ndeyang, Dik. Kepo ya, Pak? Apa Oh ya takok ya. Lho ngono aku penasaran ngajak ciblon mau. Kalau lagu yang lainnya aja. Kusuma Wijaya. Kusuma kayak Ria. Kusuma Wijaya, ya iki lho wis dadi kagok Semarang. Nggih, wis ora apa-apa, wis tak anggap sah ngono wae. Anu ning niki monggo syarat ya niki tak aturi anu tinggo mundhut pulsa wae ya Mas Marco. Tak aturi 100. Nah, ayo. Gelem ra? Lho kok wis kerja dit nggo apa? Apa? Bagong mung karek dalane sida dadi talang yo anduk. Ayo. Makasih ya Pak Bayu. Oke, terima kasih.